yen duwe bojo piduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen kan sasujana lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Ayo Bu. Pancen gaweane ganti artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane yen bengi kuntur tanggapan pengen langsung sare ganti jadulanan. Sing marai kuwatir atine wong lanang mangprono mrene golek perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang Terima kasih. pripate goyangane merangsang. Berkekahe apa pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis metu banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan. Mulane wong lanang sing urip sing isi elegan kudu siap mental yen rapi Terima kasih. mergane wis akeh banget sing kedadean begatan jalarane mung cemburuan. Sing kedua napa niki Mbak Mama nyanyi cantik? Yang kedua Pak, oh oplosan. Ayang-ayang atau oplosan? Oplosan. Apa gantian? Ayang-ayang apa oplosan? Sik karek sak lagu lho. Satu lagu ini ayang-ayang atau oplosan Mbak? Lah ya digabung iki. Digabung tuh Oplosan. Oplosan Nah, aja. Wis digabung oplosan. Oh ya siap. Apik oplosan. Nah, iki request nang kene lho ya. Apik oplosan. Nono CS. Apik oplosan. Ayang-ayang. Ayang-ayang iku ya apik ya. Apik. Mang apa jenenge oplosan mang ya apik. Terus apik maneh iku ayang-ayang. Jadi ayang. Wis. Alhamdulillah karo-karone sing dijaluk sing metu ayang-ayang dados. Sing menang sampai bingung. Oke luar biasa ya. Masih bersama dengan Anggun Wijaya dan juga Agung Wijaya Professional Sound System dan juga DS Multimedia tukang inceng yang luar biasa patut diacungi 2 jempol jari. Oke, kita bergoyang bersama dengan mama-mama cantik coy. Kita goyang lagi bro. Pasukan goyang bisa di depan panggung ya. Padang rasane ati kang nandha
cantikku. yang Mas Bro, cukup matur energik. suwun ya. Iya. Insya Allah nanti Mas dilanjut Bro. untuk season yang malam ya. Malam. Langit Iya. besan. Ibu, nang mantuk